ila hadratina bil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami' ikhwanihi min anbiya'i wa mursalin wa sahabat tabi'in wa jami'il a'immatil mujtahidin wal fuqaha wal musannifin jamil awliyail arifin wa salihin wa ila arwahi abaina wa matil masyayikhina wa jamil muslimin wal muslimat wal mu'minat wa ahsanal malikat syarihi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal wahdaniyatu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al musannifu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, faqala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'adana min barakatihi fit dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma burhan wujubil wahdaniyati lahu ta'ala iku fali annahu. Wa amma burhanu wujubil wahdaniyati lan anapun dalil burhane wajibe sifat wahdaniyat lahu keduwening Allah Ta'ala. Ini dalile secara rasional, namanya dalil burhan. Dalil yang disusun dari muqaddimah. Iku fali annahu mongko krono sak temene Gusti Allah. Iku laulam yakun lamuno ora ana sapa Allah. Iku wahidan siji. Ini gak siji berarti loro, telu dan seterusnya. Lazima mongko tetep opo alla yujada. Yen ta ora den temu apa sayun suwiji-wiji minal alami saking alam. Endi dalile bahwa Allah nduweni sifat wahdaniyat? Wujudul alam, adanya alam ini menunjukkan Allah nduweni sifat wahdaniyat. Kalau tidak punya sifat wahdaniyat, alam tidak ada. Itu namanya la yujadu sayun minal alam. Karena apa kok nek gak nduweni sifat wahdaniyat alam ora ono liluzumi ajzihi liluzumi ajzi krana tetepe apese Allah hina idzin ing dalem nalikane iki laulam yakun wahidan kalau tidak satu hina idzin nalikane iki laulam yakun wahidan. Artinya kalau tidak satu berarti Allah apes. Nek apes berarti alam semesta tidak ada. Ini dalile Allah dari sifat wahdaniyat iki alam ini. Kalau Allah tidak wahdaniyat berarti apes. Nek apes gak ono alam. Iku global dalile. Rinciane piye? Qala syarih. Ya ini ngersakaken sapa ke musannif ana ing sak temene kelakuan iku laukana lamun ana iku lahu kedune Allah Taala sapa mumathilun wong kang madani. Ada duanya. Fi uluhiyati ing dalam sifat kepengiranane Allah. Lazima mongko tetep apa alla yujada yen ora den temu tidak wujud apa sayun suwiji-wiji minal hawaditsi sangi pira-pira barang anyar gak ono alam semesta ngono. Watali utawi kang ngiringi nek gak ono mana atali ai lazima ala yujada sayun itu namanya tali sih. Oh iku
Wa huwa adamu jiza'in minal hawadis. Itu alla yujada syai'un minal hawadis, itu namanya at-tali. Utawi kang ngiringi iku maklumul butlani. Jadi watali utawi kang ngiringi ay lazima alla yujada syai'un. Iku maklumul butlani, kinaweruan batale. Jelas batale ketok moto kok. Bid darurati kelawan daruri, gak usah ada angen-angen alam ini ada. Alam ini ada, gak usah diangen-angen wis ketok daruri wis anu jenenge. Kok dikatakan alam tidak ada, batal, maklumul butlan. Sekarang rinciane piye? Nek apan Gusti Allah gak wahdaniyat kok mesti alam gak ono. Wa bayanu dzalika. Wa bayanu luzumi dzalika. Utawi keterangane tetepe mengkono-mengkono alla yujada syai'un minal hawadis. Iku anau sak temene kelakuan. Iku qad taqarrara temen wis tetep bil burhani kelawan dalil burhan al-qati'i kang pasti. Apa sing tetep wujubu umumi kudratihi. Wujubu umumi kudratihi, wajibe meratane kekuasaane Allah. Allah punya kudrahnya merata apapun. Ta'ala halimuh luhur subhanallah wa iradatihi lan meratane iradai Allah li jami'il mumkinati maring sekabehane mumkinat. Kudrahnya Allah merata ke semua mumkinat, iradahnya Allah juga demikian. Sing gawe Allah, sing gawe alam Allah, sing gawe bumi Allah, sing gawe menungso Allah, sing dan seterusnya merata. Sing wae rezeki Gusti Allah, sing urip Gusti Allah, merata jenenge. Falau kana mongko lamun ono iku sama ing dalem kono makanul wujud. Iku sama ing dalem kono makanul wujud, adanya alam ini loh sama itu. Apa sing ono wujud, apa sing ono maujudun, barang sing maujud saingan Gusti Allah, Tuhan lagi maujudun lahu kang iku keduwening maujud, Tuhan satunya tadi itu. Minal kudrati bayani minal kudrati duweni kekuasaan ala ijadi mumkinin ing atase mewujudkan barang mungkin. Ala ijadi mumkinin ing atase mewujudkan barang mungkin. Bayane minal kudrah ma utawi kudrah. Ma utawi kudrah andaikan di sisi sana ono maneh sing wujud, berarti Tuhan yang kedua duweni kekuasaan minal kudrati ma kekuasaan kudrah. Mislama halih madani kudroh. Mislama halih madani kudroh. Limaulana ketuwini Gusti kita Jalla wa Azza andaikan di sana, sama di sana. Artinya di alam ini ono maneh sing zat sing wujud sing ono mempunyai kekuasaan kaya kekuasaane Allah, lazima mongko tetep. Andaikan ada Tuhan lagi atau kudrohnya itu Allah hanya sebagian, ono kudroh lain umpama lazima mongko tetap inda ta'alluqi tainikal kudrotaini mudhaf. Lazima mongko tetap inda ta'alluqi tainikal kudrotaini nalikane tainikal kudrotaini nalikane bergantunge tainika iku iki kudroh loro, bergantunge iki kudroh loro, kudrohnya Allah dan kudrohnya
maujudun satu tadi itu, Tuhan satunya lagi itu. Ada dua kudrah. Berhubungan bi ijadi dzalikal mumkini kelawan mudhafin bi ijadi dzalikal mumkini. Kelawan mewujudkan iki barang mungkin, menciptakan matahari umpama. Ada dua kudrah. Apa sing tetep lazima, apa sing lazima? Apa Allah yujada. Yen ora ditemu, tidak akan wujud. Apa al mungkin? Apa al mungkin bihima kelawan kudrata ini. Ma'an hale bareng. Ma'an hale bareng. Andaikan membikin alam, membikin matahari itu ada dua kudrah, kudrahnya Allah dan kudrahnya satunya lagi, Tuhan satunya lagi, maka tidak akan ada matahari. Listihalati atharin krono mustahile labet. Asar itu wujudnya matahari namanya asar. Wujudnya matahari namanya asar. Bekas dari kekuasaan dari kudrah namanya asar. Tahu dibacok nganggo lading, tugele tahu namanya asar. Asar wahid kang siji, matahari kita contohkan, wujud matahari namanya asar itu. Mustahil sebuah satu asar, matahari satu tadi itu baina muathira ini antarane perkara loro sing nglabeti dua kudrah yang berperan. Baina muathira ini antarane perkara loro sing nglabeti dua kudrah yang berperan. Tidak mungkin dua kudrah berperan di dalam menciptakan satu matahari. Kenapa? 5. Krana sesuatu. Yalzamu kang mesti, kang tetep. Alaihi ing atase ma. Ma itu ijadul mungkin. Ijadu dzalikal mungkin, itu namanya ma. Ijadu dzalikal mungkin. Bayane ma sing tas iki kok sik alih ing atase masing dhisik lho ya kok sik ngene saya keliru saya ngrujui. 5 krana alasan yalzamu kang tetep alih ing atase ijadu dzalikal mungkin bukan ma. Alih ing atase ijadu dzalikal mungkin bayane mamin ruju'il athari saking kembalinya athar tadi menciptakan matahari, wujudnya matahari al-wahidi kang siji kembali athara ini ing dua labet. Athara ing dua labet artinya begini, barang siji yo digawe oleh si A yo digawe oleh si B, piye yo ora iso. Nek wis digawe oleh A yo B karek tengok-tengok meneng delok tok. Lah nek kerjasama berarti kedua-duanya apes. Ini belum membahas kerjasama, masih barang siji kok dua sing gawe bareng, berarti ora mungkin barang siji digawe ayo wis dadi sudah tadi, B gak melok wis dadi kok. Lah ini kerjasama berarti A dan B sama-sama lemah. Iku kurang dibahas iku. Yang dibahas ini barang siji nek wis digawe wujud ya wis ya gawenane si A, si B gak melok gawe. Itu namanya mustahil barang siji kembali kepada dua muathir. Nah, mustahil. Wa dzalika uta mengkono-mengkono ruju'ul athar al-wahid atharaini iku la yuqalu. Wa dzalika uta mengkono ruju'ul athar al-wahid atharaini iku la yuqalu ora diterima akal. A bikin apa jenenge, bikin sing gampang-gampang, bikin apa, bikin
Bikin apa sing gampang lah. Bikin ndok goreng. Mane ndok goreng. A. Dadi ndok goreng apa B gawe ya ora. Kuwi ku gawene karo B ora. Ya A. B nyawang tok kok iku. Ndak mungkin barang siji itu barang siji terus wis dadi digawe maneh oleh si yang kedua dadi maneh, ora mungkin. Itu namanya athar satu tidak mungkin menjadi athar dua. Fa inal mungko sak temene kelakuan iku la buddha ora kena ora apa min ajazi ahadil muaththira ini saking apese salah sijine wong kang nglabeti loro. Dua Tuhan yang berperan berarti salah satunya apes. Sapa sing apes? Ya sing kedua tadi sing gawe sing A kok sing gawe sing B berarti apes. Ngono. Lah nek apes berarti sing madani ya apes. Wa dzalika uta mengkono ajazu ahadil muaththira ini. A gawe B menang berarti B kan gak iso atau gak berbuat. Nek ngono nek B berbuat ya A berarti juga tidak berbuat, mesti gentenan palian. Wa dzalika mengkono ajazu ahadil muaththira ini iku mustalzimun netepaken li ajazil akhiri maring apa sih wong sijine al mumathil kang madani andai kan ada dua Tuhan. Ngono piye? Nek ada dua Tuhan berarti apes. Matahari ini siji mosok digawe Tuhan loro. Wis dadi kok ya sithene berarti ndelok. Lah nek kerja sama berarti padha apese. Ngono. Fil kudrati al mumathil kang madani lau maring ahad madani fil kudrati ing dalem kuwasane. Situne ndelok tok berarti gak mampu. Lah sing A berbuat kok podo berarti A suatu ketika juga tidak mampu berbuat. Nek loro jelas angel diterima. Sehingga ajaran i'tikad, kepercayaan atau ketuhanan itu yang asli adalah monoteisme. Yang asli adalah monoteisme. Tuhan satu. Itu sing asli. Loh, kok sekarang banyak macam-macam Tuhan? Itu terjadi penyelewengan. Sesudah ada penjelasan dari awal Nabi Adam siji terus berkembang menjadi penyelewengan. Jadi itu akibat dari penyelewengan. Ini lah menurut komunis beda maneh. Menurut komunis beda maneh. Karena tidak bertuhan. Eneke ketuhanan itu dulunya ndak ada. Menungso saja sing merasa lemah. Oh kok matahari ini kok penting kok berarti matahari kuasa. Wah ini angin bau antar wedi mata anginnya disembah. Nek gunung meletus dong akhirnya gunungnya disembah. Akhirnya banyak Tuhan. Setelah maju baru orang berpikir oh nek ngono Tuhan tidak banyak, Tuhan itu satu. Itu pandangan orang komunis. Tapi pandangan Islam orang ngono. Asale ket biyen tauhid. Adapun sekarang banyak macam-macamnya itu adalah penyelewengan dari monoteisme. Itu dua pendapat. Pendapat Islam mengatakan Allah Maha Esa dari awal Tuhan wis. Dengan lawan dari komunis bahwa Tuhan bikinan manusia. Dengan perkembangan psikologi manusia akhirnya mengatakan Tuhan itu satu. Nah, itu dua konsep secara akal. Bener endi? Kuat endi? Kuat endi? Tentunya
penilaiannya tidak hanya akal tok, tapi juga pengalaman rohani, pengalaman batin. Kalau hanya akal komunis maka tidak ada batin. Yang ada hanya hidup-hidup, ini mati ya sudah, berkalang tanah. Gak ono urip ning kuburan wis gak ono. Hidup di alam kono gak ono. Padahal kenyataan orang yang sudah meninggal masih bisa berhubungan. Berarti ada alam di sana. Ada alam di sana. Di samping alam yang kelihatan ini. Ada alam di balik alam nyata ini. Itu satu sisi. Satu sisi lain ya tentang wahdaniyat. Nanti kalau alam ini wujud dengan sendirinya, paham komunis, itu sulit diterima karena ujungnya ndak ada. Bingung ujungnya kemana. Alam muncul dengan sendirinya, kok iso? Kok iso? Ndak bisa ketemu. Nanti ndak ada alam rohani, ndak ada. Ya, kelemahan. Lah, yang mengatakan bahwa ajaran pertama adalah monoteisme, Tuhan yang satu, ternyata suku-suku primitif itu mulai biyen sudah berkeyakinan pada Tuhan yang satu. Wong bodoh-bodoh biyen sudah mempunyai keyakinan Tuhan yang satu. Suku biyen sudah berkeyakinan Tuhan yang satu, mulai ya yang zaman pra Nabi Ibrahim, Nabi biyen suku-suku yang berketuhanan yang satu. Adapun dadi Yesus dikatakan Tuhan itu kan sekarang saja. Orang Hindu, wah kacau bagaimana ketuhanan Hindu, angel. Karena mereka ketuhanannya itu Sang Hyang Widiwasa, Tuhan yang Maha Satu, abstrak. Mbuh piye, pokoknya Tuhan. Karena abstrak akhirnya mereka lebih filosofi secara pemikiran, ada Brahma, ada Wisnu, ada Siwa. Itu apa namanya, dewa, bukan Tuhan. Tuhannya satu, yaitu Hindu. Sapa mbuh pokoknya Tuhan satu. Nah, ngono itu Hindu itu, Tuhan satu. Sang Hyang Widiwasa jenenge ya Tuhan. Kalau Islam mengatakan Allah. Ngono, itu jar wong Hindu ngono. Kalau Hindu ya Tuhan satu. Karena abstrak, angel, kemudian untuk memudahkan mbuh bagaimana akhirnya ada kepercayaan Brahma, Wisnu, Siwa. Mbuh piye iku. Jadi monoteisme ajaran sing awal. Adapun sekarang macam-macam ketuhanan itu adalah penyelewengan dari monoteisme. Karena secara akal wahdaniyat nek sampai Tuhan itu dua dari awal, gak ono alam ini. Ndak ada, mesti perang terus. Apalagi dua Tuhan maha kuasa keduanya, ya tukaran terus. Tidak akan ada alam ini. Fi sa'imana lazima ajzuma kadzalik mana alal ijati titik. Wa idza lazima mongko lamun tetep apa ajzuhuma apese kudrata ini mu'athirata ini ma'an hale bareng endi di wa idza fi hadzal mumkini indam iki mungkin menciptakan matahari tadi lazima mongko tetep apa ajzuhuma apese mu'athira ini. Kadzalika kayak mengkono mungkin nek matahari saja harus
berduaan berarti kan apes. Nek ngono gawe bumi ya ngono, ya harus berduaan berarti apes. Kadzalika kaya mengkono mungkin fi sairil mumkinat ing dalem sekarene pira-pira mumkinat. Li adamil farqi krana ora ana perbedaan bainaha antarane sairil mumkinat. Nek apa gawe matahari kok berduaan berarti gawe bumi ya berduaan berarti ora kuwasa. Ya sulit diterima itu. Wa dzalika lan utai mengkono-mengkono ajis iku mustalzimun netepaken listihalati wujudil hawadithi. Maring mustahile anane hawadis. Kuliha ya sakabehane hawadis. Ini berhadapan dengan kelompok yang tidak bertuhan. Berhadapan ini kalau masalah ketuhanan ya, kelompok yang tidak bertuhan. Kalau wahdaniyah dalam hal sifat itu bisa berhadapan dengan Mu'tazilah, bisa berhadapan dengan Kristen. Nah, ahli sunnah mengatakan Allah wahdaniyat segala-galanya, baik fi dzat, fi sifat, fil af'al. Nah, ini yang dibahas ini Allah tunggal, kano duanya yang berkuasa. Nah, ini yang dibahas ini. Bisa berhadapan dengan orang yang tidak bertuhan, komunis, maupun berhadapan dengan non-Islam. Kalau dalam hal sifat, ahli sunnah berhadapan dengan Mu'tazilah. Kalau dalam hal sifat, listihalati wujudil hawaditsi wal musyahadatu utawi dalil oleh den tingali moto alam ini kelihatan, itu namanya dalil oleh den tingali moto. Wal musyahadatu utawi dalil oleh ditingali moto adanya alam semesta yang kelihatan, iku tak tadi nuntut apa musyahadah butlana dzalika ing batali mengkono-mengkono lillahi ta'ala mumathilun, ada duanya, ada yang kedua ya ono Allah, ono sing kedua, batal itu. Butlana dzalika ing batali mengkono-mengkono lillahi mumathilun, ada duanya, daruratan kelawan daruri, gak usah diangen-angen wis jelas. Alam iki ketok wis jelas ono iki, berarti Tuhan itu satu. Wa idza stabana mongko lamun jelas apa wujubu ajzihima, istabana pertelo apa wujubu ajzihima wajibe apese muathira ini. Ma'an hale bareng, kalau tadi kan satu-satu, sekarang nek bareng piye? Ma'al ittifaqi sartane sepakat. Ayo bareng-bareng gawe matahari, ayo. Ini sing bareng. Kalau tadi kan ndak situne gawe matahari, situne meneng. Ngono tadi itu. Situne gawe, situne meneng. Terus dikatakan ini gawene wong loro, ya ora iso. Ya ganene wong siji. Lah nek situne gawe situne gak berarti suatu ketika nanti gentenan. Itu nuduno nek apes. Saiki nek kerjasama bareng piye? Ma'an hale bareng ma'al ittifaqi saratene sepakat ala mumkinin ing atase barang mungkin wahid ingkang siji. Ayo gawe matahari ayo bareng ayo. Wong loro. Kana mongko ana apa ajis? Ma'al ikhtilafi saratene berselisih. Fi dalam mungkin wahid. Nek apan kerjasama itu ditun apes. Lah nek apan kerjasama lah nek suatu ketika terus silih genje ya tambah nemen apese. Itu namanya mungkin wahid. Barang yang mungkin yang satu saat tadi barang siji kerjasama. Itu suatu ketika barang siji yang tadi kerjasama tadi itu kadang suatu ketika ya nanti berselisih. Apalagi barang yang lain. Karena mongko ono apa ajes mal ikhtilafi sartane beda fi ing dalam mungkin
ala sabilit tadaddi ing atase dalan perlawanan. Kalau berlawanan antara Tuhan satu dengan yang satunya lagi berlawanan, iku aula luwih nemen apese. Iku aula luwih nemen apese. Nek apan bersatu berarti kan apes. Gawe barang siji bersatu apes. Lah nek nanti tukaran ya tambah apes. Wong loro ijek apes apa meneh ijen-ijenan tambah apes. Itu namanya aula. Fatahayana mongko tetep fatahayana mongko dadi tertentu. Apa wujubu wahdaniyati maulana wajibi wahdaniyati Gusti kita jalla wa azza fi dzatihi dalam zati Allah wa fi sifatihi wa fi af'alihi. Wa bihadza lan kelawan iki ta'ayyana wujubu wahdaniyati. Wa bihadzalan kelawan iki ta'ayyana wujubu wahdaniyati maulana. Jelas ta'arifu ngaweruhi sapa sira an ing satemene kelakuan. An ing satemene kelakuan. Iku la asara ora ana labet, tidak ada labet itu hasil peran. Li kudratina keduweni kudrah kita. Nah, ini berhadapan dengan faham Mu'tazilah ini. Di kudratina keduweni kudrah kita fi syai'in ing dalam siwiji-wiji min af'alina ing dalam perbuatan pira-pira perbuatan kita al ikhtiyariyati kang bangsa usaha. Perbuatan ada perbuatan ikhtiar, ada perbuatan ittiror. Insyaallah nanti ittiror nanti. Kita nulis namanya perbuatan ikhtiar. Kaharokatine kaya obah kita. Wasakanatina menang kita. Sakanatina menang kita. Ini usaha kita. Wa qiyamina lan ngadeg kita. Wa qu'udina lan lungguh kita. Wa masyina lan mlaku kita. Masyina. Wa nahwiya lan sebagainya kabeh harokat. Ini namanya perbuatan ikhtiar. Lah nek sing perbuatan ittiror tidak ada usaha buat kita, gerak jantung, pernafasan kita, wong kepleset, melakukan kepleset, seret, itu bukan ikhtiar tapi ittiror. Lah perbuatan ikhtiar ngene iki, faham ahli sunnah wal jamaah, kita punya kudroh tapi tidak berperan. Nah ini. La atharo likudrotina. Ini nanti ada faham nanti mungkin ono tagak penjelasan nih. Oh ada nanti sopwai. Kalau ini Imam Sanusi ini berfaham la atharo likudrotina, kemampuan kita berbuat, kita menulis, kita tidak punya kemampuan, kita tidak berperan sama sekali. Sing berperan adalah kudrohnya Allah. Ini la atharo likudrotina fi syai'in min af'alina al-ikhtiyariyah. Kita ubah, Gusti Allah sing ngubahno. Kemampuan kita tidak punya peran. Kita berdiri sing ngedekno Gusti Allah. Kemampuan kita tidak punya peran. Itu namanya la atharo. Dan seterusnya. Bal jami'u dzalika, balik utawi sakabehane mengkono-mengkono harokat, sakanat, qiyam dan seterusnya. Perbuatan kita apapun iku makhluk li maulana keduweni Gusti kita jalla wa azza bila wasitatin kelawan tanpa lantaran. Ya murni perbuatannya Allah. Tanpa perantaraan kemampuan kita. Wa kudrotina titik tanpa perantaraan bila wasitotin mana ya sudah bila wasitotin koyok tahu dibacok lading tugel tahu namanya asar. Pisau tidak punya peran apapun di dalam nugel tahu. Ini fahamnya Imam Sanusi, fahamnya para wali. Nanti ada sedikit bergeser, nanti Imam Sopo, mungkin Imam
Oh, Imam sapa ya? Oh, ndak di sini, di bab yang lain. Ada Abu Bakar Al-Baqillani. Oh, halaman nanti halaman 166 itu. Itu pendapat Al-Ustadz Abu Ishaq Al-Isfirayini, kemudian Imam Al-Haramain. Sedikit ada beda, sedikit. Kalau Imam Sanusi, kemampuan manusia tidak punya peran apapun. Murni itu adalah Allah yang berperan. Ini paling mudah difahami. Yes, kita yang penting kita berbuat, semuanya Allah yang melaksanakan. Yang penting kita berbuat. Penak ning ngono wis. Ngono. Endi? Oh, Malik ya. Wa qudratuna utawi kudrah kita. Aidon halimane padha karo af'aluna sing al-ikhtiyariyah. Misla zalika halih madani mengkono-mengkono af'aluna. Misla zalika halih madani af'aluna. Iku aradun barang anyar. Makhluk limaulana keduin Gusti kita Jalla wa Azza. Begini, kita berbuat itu Allah yang berbuat. Loh, kita punya kemampuan tidak berperan. Kemampuan yang ada pada kita juga makhluk Allah. Ngono lho. Barang anyar juga makhluk Allah. Jadi kemampuan kita itu barang anyar, makhluk Allah, tidak punya peran apapun. Sing berperan adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini imannya para wali. Imannya para wali. Imannya orang yang makrifat kepada Allah, mergo kenal dengan Allah, tibae kudrah kita tidak punya peran, sing berperan adalah Allah. Lah, kemampuan kita ini juga makhluk tuqarinu barengi apa kudratina. Barengi tilkal af'ala ing mengkono penggawean al-ikhtiyariyah kang bangsa ikhtiar. Jadi bareng kita menulis sing ngubahno Gusti Allah berbentuk tulisan barang Gusti Allah, sedangkan kemampuan kita mek bareng tok. Lading dibaca tahu ini tugel dal sing nugel Gusti Allah bareng karo tekone lading. Itu namanya tuqarinu. Wa tata'allaku lan berhubungan apa kudratuna biha kelawan af'al al-ikhtiyariyah, termasuk lading dibaca tahune tugel niku. Itu namanya hanya bareng saja, min ghairi ta'tsirin, saking tanpa nglabeti, tidak punya peran. Laha keduwening Gusti wa ta'ala biha ya. Wa ta'ala lan berhubungan apa kudratuna biha kelawan af'al ikhtiyariyah mang min ghairi ta'tsirin, contohnya saking tanpa nglabeti laha keduwene ngono, laha keduwene kudratuna tidak mempengaruhi fi syai'in ing dalem siwiji-wiji apapun min dzalika sange mengkono-mengkono af'al al-ikhtiyariyah asran babar pisan, tidak punya peran apapun. Kita punya kemampuan, tidak punya peran apapun. Pisau dibaca tahun itu pisau tidak punya peran apapun. Itu namanya la ta'thira fi syai'in min dzalika.
aslan babar pisan. Ngono. Wa innama ajra nek nugel kan kudu kanggo lading. Kan kita ya kudu nulis dhewe. Mosok jagakno kersane Gusti Allah kan kita punya kemampuan. Dijawab. Wa innama ajra lan angin pesine nglakokaken. Sapa Allah wa Allah al adata ing adat. Al adata ing adat. Nglakono ayah luka ing to gawe sapa Allah. Inda tilkal kudrati nalikane mengkono-mengkono kudrah. La biha ora kelawan tilkal kudrah. La biha ora kelawan tilkal kudrah gawe ma ing barang sa'a kang ngersakaken sapa Allah. Ing ma minal af'ali sang pira-pira penggawe. Gusti Allah sing gerakno tangan menungso nulis, berbuat, ngadeg. Iku tidak kemampuan kita tidak punya peran apapun. Loh, lah terus gimana? Biasane Gusti Allah nek gawe iku nek gawe ngedegno menungso ngadeg ngene iki itu biasane adate manusia diberi kemampuan terus punya perasaan terus ngadeg sakjane Gusti Allah sing ngedegno iku bukan karena kemampuan manusia biasane ngono lho Gusti Allah barengno ngene iku biasane nek apan Allah tidak berkehendak mergo pengen lara mungkin piye Allah tidak berkehendak ya kemampuannya dihilangkan oleh Allah memang Allah menghendaki tidak berdiri orang itu kok kemampuannya dihilangkan utawa wonge dilalekno sehingga tidak berdiri. Adate ngono itu namanya ajra Allah memperlakukan kebiasaannya kepin pinter. Biasanya Gusti Allah nglakokno wonge digawe sinau. Nah, itu pandangan tauhid ya, pandangan tauhid. Jadi sinau tadi tidak punya peran. Tidak punya peran minterno wong. Sing gawe pinter Gusti Allah. Adate Gusti Allah ning gawe wong pinter mang sinau. Ngono adate. Ngono. Ini imannya para wali. La biha ora kelawan kudrah ma ing barang saken ngersakaken sapa Allah bayane ma minal af'ali. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah taala wujuda tilkal kudrati ing anane mengkono kudrah kita. Wujuda tilkal kudrati ing anane anane mengkono kudrah kita. Kudratuna. Didadekno muqarinatan ing barengi lil fi'li maring perbuatan Allah ndadekno sarton ing syarat. Oh ini kelanjutane. Sarton ing syarat fi wujubi taklif ing dalam wajibe penugasan. Taklif beban penugasan. Jadi agar nyambung manusia diberi akal. Cek ini tugas Allah. Salat to cek ini nyambung. Diwai waras cek iso ngadeg salat. Itu hanya sebagai persyaratan. Sajane sing ngedegno Gusti Allah. Kemampuan manusia yang ada tidak berperan, sing ngedegno Gusti Allah. Nah, karena dia punya kemampuan terus ngadeg ini syaratnya. Lah ini gak syaratnya disyaratkan harus berdiri untuk sholat. Lah ini gak mampu ya cukup dengan duduk. Oh gak ono syarat ngadeg mergo ora mampu. Lah kemampuan ini sebagai syarat di dalam keterkaitan dengan beban atau tugas. Wa hadzal iktiranu utawi iki barenge perbuatan dengan kemampuan manusia. Lading dibaca tahune tugel. Ini namanya iktiron bareng tekone lading tugele tahu. Kita berbuat, kita punya kemampuan sholat, jungkir sholat. Itu namanya kita punya kemampuan. Bersamaan dengan perbuatan sholat.
Itu namanya wahadzal iktiranu utawi iki bareng wa ta'alluqan hubungan. Lihadzal qudrati maring kemampuan al haditsati kang anyar. Berhubungan bitil kal af'ali kelawan mengkono perbuatan min ghairi ta'thirin halih, awas ini bukan khobar, halih tanpa berperan, tanpa nglabeti kudroh kita tanpa berperan. Laha maring af'al di af'al, laha maring oh ini laha keduwening kudroh haditsah, laha keduwening kudroh haditsah bukan maring, laha keduwening kudroh haditsah aslan babar pisan iku huwa utawi iqtiron ngono, iku huwa utawi iqtiron iku al musamma kang diarani fil istilahi ing dalam istilahe ulama tauhid wa fi syar'i lan istilahi syara. Ini fil istilahi ing dalam istilahi Syekh Abdul Hasan Al Asy'ari, lebih khusus lagi ini fil istilahi dan istilahi ulama tauhid. Di dalam hal ini ada Abdul Hasan Al Asy'ari. Wa fi syar'i lan istilahi syara diarani bil kasbi wal iktisabi, diarani kasab dan al iktisab. Artinya begini, manusia punya kudroh, kemampuan lapo, kemampuan berdiri, kemampuan sholat, itu namanya kudrohnya manusia, kudroh tuna. Terus kita sholat, sholat. Dijelaskan tadi kudroh kita tidak punya peran sama sekali dengan sholat kita. Loh kan saya yang berbuat, kita berkehendak, kita kan mampu, kita sholat. Iya, adate ngono. Jane sing gawe sholat kan Gusti Allah. Awakmu digawe sholat karo Gusti Allah. Ngono. Lah barengi antara kemampuan kamu dengan melaksanakan sholat itu disebut al-kasbu wal iktisab. Apa kasab, apa iktisab itu? Faham Abdul Hasan Al Asy'ari, yaitu barengi kemampuan manusia dengan perbuatan yang dia kerjakan. Menungso bacok tahu des. Manusia punya kemampuan bacok. Terus tahun itu tugal. Tidak punya peran kemampuan manusia nugal tahu, tidak punya peran bacok, tidak punya peran sing ngubahno Gusti Allah, sing nugal tahu Gusti Allah. Barengi kemampuan manusia dengan perbuatan bacok tahu dan tugel tahu itu disebut al kasbu wal iktisab. Barengi kudroh manusia dengan perbuatan. Itu namanya al-iqtiran wa ta'alluq, dan bareng dan hubungan antara kudrah manusia dengan perbuatan, ya, di mana perbuatan kudrah manusia tidak punya peran tadi itu. Barengi kudrah dengan perbuatan tadi itu disebut al-kasbu wal iktisab. Apa di dalam ada al-kasbu wa anal kasbu yatalbi minal maqdur. Ya, itu. Jadi apa kasab itu? Apa iktisab itu? Sama al kasbu. Ya kasab. Apa kasab itu? Usaha. Apa usaha itu? Barengi kemampuan dengan perbuatan. Barengi kemampuan manusia dengan perbuatan. Ini teorinya Abdul Hasan Al Asy'ari. Lah, lebih spesifik tadi Imam Sanusi tidak punya peran apapun manusia itu. Punya kudroh manusia adalah makhluk. Tidak punya peran.
Gusti Allah sing berperan. Cuma adate Gusti Allah melalui kudrah itu. Melalui kudrahnya manusia itu. Ngadeke salat. Ya karena manusia punya kemampuan salat. Bareng ngono ae. Sadene sing gawe salat adalah Gusti Allah, sing nglakoni orang itu Gusti Allah. Wa bihasabi atudah. Akhirnya apa? Nah, karena ini ada kasbu, artinya apa? Kudrah manusia bersamaan dengan perbuatan manusia. Nah, disinilah pahala itu atau dosa. Wa bihasabi lan kelawan milang-milang kasab wal iktisab. Kasab saja boleh, iktisab saja boleh. Wa bihasabi kelawan milang-milang kasab wal iktisab tudhafu disendenaken apa al af'alu pira-pira penggawe ilal ibadi maring menungso. Perbuatan sapa? Perbuatan Zaid. Ya karena di situ loh, apa gak Gusti Allah sing berbuat. Oh, karena di situ ada kudrah manusia bersamaan dengan perbuatan yang dilakukan oleh manusia sehingga perbuatan itu disandarkan kepada manusia. Kaqaulihi ta'ala qala ta'ala la ma kasabat wa 'alaiha maktasabat la iku manfaat kedue nafsun awa-awaan ma utawi perbuatan kasaba kang nglakoni kang ngerjakaken sapa nafsun awa-awaan bermanfaat apa yang dia kerjakan. Lho sing kerja kok nafsun awa-awaan? Iya ngono. Walaupun itu yang berbuat Allah tapi disandarkan pada perbuatan manusia. Itu dimaknai bareng ngono ae, namanya kasbu. Wa alailan melarat ing atase wa alailan iku melarat ing atase nafsun ma utai perbuatan iktasaba kang ngerjakaken padha ae maknane. Ngerjakaken padha ae, maknane iktasaba karo kasaba padha ae. Iktasabat kang ngerjakaken sapa nafsun. Itu disandarkan kepada manusia. Itu karena di situ ada kasbu di situ, kasbu. Wa amal ikhtira'u anapun utawi berbuat. Ikhtira' berbuat. Mergawe berbuat. Wal ijadu dan mewujudkan. Iku fahuwa mung utawi ikhtira' wal ijad. Iku min khawasi Maulana Jalla wa azza. Setengah saking kekhususane Gusti kita Jalla wa azza. Khusus Allah kalau ijad dan ikhtira. Nek af'al ngene bareng karo kudrah manusia walaupun kudrah manusia tidak berperan. La yusyariku ora nyekutoni tidak bergabung hu ing Allah. Fi dalam ikhtira wal ijad. Apa sing ora bergabung sayun siwiji-wiji siwau saliyane Allah. Lading nunggul tahu gak bergabung blas. Tabaraka wa taala. Wa yusamma lan diarani sapa abdu hamba manungsa. Inda khalqillahi nalikane oleh gawe Allah. Taala gawe fi ing dalem abet gawe hadil kudrata ing iki kudrah harokati kudrata al muqarinata kang barengi lil fi'li maring perbuatan diarani mukhtaron ing wong kang milih ini begini. Jadi wa yusamma al-amdu menungso sing berbuat kan punya kemampuan terus berbuat itu kabeh Allah sing gawe. Allah sing gawe. Nah, karena dia berbuat walaupun semuanya peran Allah, dia berbuat maka manungso tadi itu, maka orang tersebut disebut mukhtar. Sapa sing ya Zaid sing berbuat dipaksa ndak kabeh Zaid dhewe. Mukhtaron itu namanya. Kita sholat berdiri,
Kabeh mang Gusti Allah sing nadirno, tapi karena kita ini punya kudrah hadisah sing bareng karo perbuatan tadi itu, maka kita disebut mukhtar. Wong sing milih. Tapi kalau detak jantung kita tidak punya pilihan, bukan pilihan kita. Wa indama yakhluqu lan nalikane gawe sapa Allah taala fihi ing dalam abet gawe alfila ing perbuatan. Kalau tadi Allah membuat perbuatan sing berbuat kan katanya menungso pernah punya kudroh, manusia punya kudrohnya terus berbuat, maka orang itu disebut mukhtar. Lah nek apan perbuatan itu bukan usaha manusia, murni Allah yang berbuat, wa indama yakhluqu fi dalam abad alfi yang penggawe mujaradan hale sepi an mukoronati tilkal kudrati saking barengi mengkono kudroh al hadisati kang anyar. Kudroh hadisah berarti kemampuan manusia namanya kudroh hadisah. Diarani majburon ing wong kang kapeksa. Majburon ing wong kang kapeksa. Bukan mukhtar tapi majbur au muttarron wa muttarron ngono ya. Alif siji tan loro. Muttarron, majburon berarti wa muttarron. Wa muttarron lan wong kang kapeksa padha ae maknane muttar. Contohnya perbuatan tapi tanpa ada kemampuan manusia. Kal murtaishi kaya wong kang buyuten, ngerti buyuten? Obah terus tangane. Namanya buyuten, obah ngene. Itu bukan kehendak manusia, wis kena otaknya ngene terus. Itu namanya majbur, itu namanya muttarron karena tidak ada al-qudrah al-haditsah. Gak ono kemampuan manusia di situ. Maka disebut muttar. Masalan umpamane. Wa alamatu muqaranatil qudrati al-haditsah utawi tandane barengi kudrah al-haditsah bareng lima maring barang yujadu kang den temu apa mah wujud apa mah fi mahaliha ing dalem panggonane kudrah haditsah. Endi buktine nek apan menungso punya kudrah haditsah, nek apan pasing dikarepno nika. Lah nek apan wong buyuten kok bukan ada kudrah, endi buktine? Iku tayassuruhu dadi gampange ma bihasabil adati kelawan miturut biasane. Apane fi'lan nglakoni autarkan utawa ninggal. Itu menunjukkan bahwa itu ada kudrah al-haditsah di situ bareng karo perbuatan. Buktinya apa? Manusia bisa berbuat, bisa meninggalkan. Tapi nek ndak ada kemampuan dari manusia namanya majbur. Wa alamatul jabri lan utawi tandane kapeksa. Wa adami tilkal kudrati lan ora anane mengkono kemampuan kang anyar, kudrah kang anyar, kudrahnya manusia. Endi tandane? Iku alaat, iku adamut tayassuri ora anane gampang. Gak iso nglakoni ngene, gak iso nglakoni ngene. Itu namanya majbur. Detak jantung manungsa gak iso ngatur. Nek wong terkena gangguan jantung iramanya kurang stabil, bahaya kan? Mestinya stabil deg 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 deg. Lah kok gak stabil deg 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 deg. Wah, bahaya iku. Ndak ada kemampuan dari manusia piye iku angel. Iku gak iso menungso ngatur, gak iso piye ya tak atur detak jantungku gak iso. Ora iso. Itu berarti majbur ngono.
Itu namanya majbur. Adami tayasuri ora anane gampang. Wa idrakul farqi utawi memahami perbedaan. Nemu perbedaan, memahami perbedaan. Bainaha tainil halataini antarane iki alamat loro, tingkah loro. Tingkal jaber dan tingkal ikhtiar tadi ya. Mukhtar dan majbur. Memahami itu perbedaannya gampang, iku daruriyun gampang. Likuli akilin kudune saben-saben wong sing berakal. Nek iso nglakoni ninggal iku jenenge mukhtar. Tapi nek gak iso, mbuh piye namanya majbur, gampang. Likuli akilin. Kama anna syar'a kaya oleh Mama Saria. Kaya oleh sak temene syarak iku jaat teko. Apa syarak? Bi isbatil halataini kelawan netepaken tingkah loro. Syarak juga demikian, ini tingkah mukhtar, ini tingkah majbur. Nek sing tingkah mukhtar engko oleh ganjaran, oleh dosa, nek tingkah jaber gak apa-apane. Lali kok, bukan kemampuan manusia kok. Wa tafaddola lan ngutamakaken apa syarak. Wa tafaddola lan ngutamakaken apa syarak. Bisqati taklifi kelawan ngguguraken beban tugas. Beban atau tugas. Fil halati tsaniyati ing dalam tingkah sing loro yaitu jabr wa ya halah tsaniyah. Wa ya halah tsaniyah itu halatul jabri tingkah dipaksa karena bukan kemampuan manusia ya syarak tidak memberikan atau menggugurkan tugas, bukan wewenang manusia. Detak jantung barang bukan wewenang manusia. Ene wong plesek gedebuk tiba ya lara ya, tapi itu tidak ada hukuman apa-apa. Dunal ula duduk sing pertama yaitu tingkah ikhtiar. Dunal ula duduk tingkah pertama al ikhtiar. Qala dawu subhanahu wa ta'ala la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu ora bebani sapa Allah nafsan ing awa-awaan illa wus'aha kejaba sak kuasane nafsan. Illa wus'aha kejaba sak kuasane nafsan, sak kuasane nafsan. Ai ilama lah ditafsir oleh Kiai musannaf, ai ilama kejaba barang fi taqatiha ing dalam kekuatane nafsan bihasabil adati kelawan miturut adat. Ngono ditafsiri bihasabil adati kelawan miturut adat. Biasanya ngene. Kalau di luar biasa dicabut, lupa ya Pak, ya gak kena hukuman apa-apa. Wong gila, ya ora kena, bukan taklif karena itu tidak sengaja. Bukan gangguan jiwa loh. Titik gangguan jiwa, itu permainan politik itu. Permainan politik, titik gangguan jiwa. Wa ma bihasabil akli. Tadi miturut syarak ya, miturut syarak, ya sak mampune lah, dikerjakan sak mampune. Di situ ada kudrah manusia, diwehi ganjaran. Kalau di luar kemampuan, ora diwehi ganjaran, namanya jaber. Itu pandangan syarak. Wa ma bihasabil akli lanapun kelawan miturut hukum akli. Wa nafsil amri lan kahanane perkara. Wong salat hakikate piye sejatine iku falaisa mongko ora ana iku fi wus'iha ing dalam sakwate nafsan ayata qatiha tegese kuatane nafsan
Taqatiha tegese kekuatan nafsan apa ikhtira'u syai'in gawe. Oh ngene. Apa ikhtira'u syai'im ma ngono. Apa ikhtira'u syai'im ma gawe apa wae siwiji-wiji. Siwiji-wiji apa wae. Apapun. Maka manusia tidak punya apapun perbuatan. Itu di dalam hukum akli, pandangan akli. Nek pandangan syara dibedakan. Oh iki perbuatan manusia sing ikhtiar kei ganjaran. Ada kudrah hadisah di situ yang bersamaan dengan perbuatan diwehi ganjaran. Iki gak sengaja pleset sret, gak sengaja. Oh gak enak apa-apane, gak ganjaran gak dosa. Iku syara. Tapi nek cara hukum akal kabeh ku sing gawe Gusti Gusti Allah. Wa biadza lan kelawan iki. Apa iki? Wa biadza lan kelawan iki. Apa rujuke iki? Mazkur apa? Mazkur dalam. Wa biadza dzakarna min anal fi'la idza kana fi usul amti kanat kudratu muqarrid. Oh iku. Wa biadza lan kelawan iki keterangan antara perbuatan ikhtiar dan perbuatan jabr. Nah, iku wabiadza. Wabiadza ing mazkur perbuatan ada ikhtiar, ada jabr. Ta'rifu ngaweruhi sapa sira. Nek apan ikhtiar itu namanya perbuatan sing di situ ada kudrah hadisah. Walaupun kudrah hadisah tidak berperan. Nek jabr tidak ada kudrah hadisah. Ngono. Itu namanya. Biadza ta'rifu ngaweruhi sapa sira butlana madzhabil jabariyati ing batale mazhab jabariyah. Alqailina ini keterlaluan ini. Jabariyah keterlaluan. Alqailina kan berpendapat kabeh bistiwa'il af'ali kelawan padane pira perbuatan. Kulliha yaskaben af'al. Semua perbuatan sama. Wis gak ono jabr, gak ono ikhtiar. Kabeh sing gawe Gusti Allah. Gak ono jabr, gak ono ikhtiar. Sehingga sing Jabariyah karena gak ono ikhtiar ya menang ora ono ikhtiar kok. Kabeh jabr disebut mazhab Jabariyah. Bistiwa il af'al kulliha wa ana sak temene kelakuan jare Jabariyah iku la kudrata ora ana kudrah iku maujud kudrahnya menungso iku maujud namanya kudrah hadisah iku maujud la kudrata ana kemampuan anyar iku maujud tuqarinu kang barengi apa kudrah sayan ing siwiji-wiji minha saking af'al umuman hale umum. Jadi gak ono menungso namanya kudrah hadisah gak ono wis. Nek ahli sunnah tadi kata disebutkan ada kemampuan al kudrah hadisah berbuat salat. Nah, Gusti Allah barengno. Biasanya apa? Nah, ini di sini ada kongkonan itu ada taklif di sini. Nah, karena ada taklif Allah memberikan kemampuan. Cek pas karo taklif tadi itu. Pas diberi kemampuan. Terus kemampuannya berbuat. Nah, ahli sunnah mengatakan kemampuan tadi tidak berperan. Nek Jabariyah ngene. Tidak ada kemampuan. Tidak ada kudrah hadisah. Tidak ada. Perbuatan podo kabeh Gusti Allah sing gawe. Sehingga manusia tidak perlu ada ikhtiar. Wala sakalan ara ana mamang kemujud annahum ing sak temene Jabariyah fi hadil maqalati ing dalam iki pendapat iku mubtadi'atun bid'ah ahli bid'ah mubtadi'atun wong kang gawe bid'ah
bulhun kang bodho. Bulhun bodho. Yukadzibu ngorohaken hum ing Jabariyah. Apa syar'u dalil syarak wal aklu lan dalil akal. Nah ini tadi Jabariyah tidak mengakui adanya kudrah hadisah. Annaula kudrata tuqarinu, tidak ada kudrah hadisah. Dan wabutlana wa bihadza ta'rifu ngawarwi ing batale mazhab Jabariyah wa butlana madhabil qadariyah lan ing batali madhab qadariyah. Madhab qadariyah madhab mu'tazilah yang tidak mengakui adanya takdir, tidak mengakui adanya ya manusia lepas, kudrah manusia lepas dari kudrah Allah. Majusi hadil ummati ya majusine iki umat Muhammad. Majusi hadil ummati ya majusine iki umat Muhammad. Mu'tazilah. Al-qailina kang berpendapat bitaksiri tilkal kudrati kelawan oleh nglabeti mengkono kudrah. Al hadisati kang anyar fil af'ali ing dalem perbuatan pira-pira perbuatan ala hasabi iradatil abdi ing atase miturut karpe menungso, karpe hamba. Karpe hamba ya itu lepas dari kersane Gusti Allah, itu karpe hamba itu. Wong salat, manusia punya kudrah hadisah, lepas dari kudrahnya Allah, karpe hamba itu salat itu. Ngono. Salat yo karpe menungso. Wong nyolong yo karpe wong iku nyolong. Ngono itu faham Mu'tazilah, faham Qadariyah. Wala sakalan orang mamang iku maujud annahum aifi annahum sak temene Qadariyah iku mubtadi'atun ahli bid'ah. Asyraku nyekutuaken sapa Jabariyah ma'allahi sartane Allah taala nyekutokno ghairahu ing liyane Allah, menggabungkan ya Allah ya menungso sing berbuat. Ngono. Ini faham Mu'tazilah. Manusia lepas dari takdir Allah, dari kehendak Allah, nyolong bukan kehendak Allah itu. Ya kerapi menungso. Ngono. Itu faham Mu'tazilah. Apa kafir? Tidak. Menurut kaul sing kuat Mu'tazilah tetap Islam, tapi ahli bid'ah. Ahli bid'ah. Jabariyah ya bodoh, bulhun bodoh, tapi tetap Islam. Fatahaqqaq mongko nyatakno sapa sira harakate. Fatahaqqaq mongko nyatakno sapa sira madhaba ahli sunnati ing madhabi ahli sunnah baina hadzainil madhabaini antarane iki madhab loro alfasidaini kang rusak karone. Fahuwa mongko te madhab ahli sunnah iku qad kharaja temen metu apa madhab ini muncul mimbaini farosin ane sing farsin padha ae ya mimbaini farosin antarane tletong mimbaini farosin antarane tletong wadamin lan getih labanan halih dadi poan labanan halih dadi poan khalison kang murni saigon kang gumlenderaken ngono cara biyen apa menyegarkan gumlender cara biyen saikon kang menyegarkan lisyaribina maring wong kang ngombe-ngombe. Ini syaribina maring kang. Jadi begini, nek apan Jabariyah
manusia tidak punya kudrah hadisah. Lah nek jari Qadariyah, kudrah hadisahnya manusia lepas dari kudrahnya Allah. Wong sembayang terserah menungso punya kudrah hadisah kok. Sing Jabariyah tidak mengakui kudrah hadisah, sing Jabariyah melepaskan kudrah hadisah. Ya menungso ya punya kudrah hadisah. Yang berbuat ya menungso karena menungso punya kudrah hadisah. Nah, ini namanya lah ahli sunnah tengah-tengah. Tengah-tengah. Kudrah hadisah ono tapi tidak lepas. Kudrah hadisah ada tapi tidak berperan. Nah, ini diumpamakan seperti ahli sunnah ini kan tengah-tengah antara Jabariyah dan Mu'tazilah. Antarane apa mang? Tletong karo getih. Apa? Air susu. Ahli sunnah air susu. Air susu keluar mimba ini farothin wadamin labanan khalisan lis syaribin. Ayat Al-Quran. Apa itu? Walakum fil an'ami la'ibrah. Ini ya. Apa? Tak tulis awal itu. Wa minal an'ami la'ibrah. Apa itu? Wa minal an'ami la'ibratan. Wa minal an'ami la'ibrah. Nuskikum yakhruju min butuniha yakhruju min butuniha yakhruju mim ya mim baini farasin wa damin laban khalisan lis syaribin. Iku ayat Quran iku. Yakhruju mim baini farasin wa damin labanan khalisan sa'ighon lis syaribin. Itu keluar dari susu, air susu keluar dari di antara darah dan teletong. Nah, teletong mang ibarate Jabariyah, darah ibarate Qadariyah. Ini mimbaine kaumin afratu kang teledor. Aku sih ngene, afratu kang ngliwati wates. Afratu kang ngliwati wates, teledor. Teledor, bener teledor. Afratu ngliwati wates sapa kaum? Wahum utawi kaum ifrat iku al-jabariyatu. Wa baina qaumin farratu lan antarane kaum farratu kang sembrono. Sembrono. Artinya sembrono, farratu. Kalau tadi teledor ya, afratu teledor, nek sembrono ini keterlaluan. Keterlaluan. Wahum utawi sembrono farratu, kaum farratu iku al-qadariyatu. Nah, tengah-tengah adalah ahli sunnah wal jamaah, air susu. Wa kama anna hadhil qudratal haditsah la athara laha aslan fi fi'lin wal afal kadzalika la athara laha linnar. Oh, penjelasan ini penjelasan. Wa kama anna hadhil qudratan kaya oleh sak temeni kudrah al haditsah yang ada pada manusia. Iku la athara ora ana labet iku maujud laha keduwe ning kudrah haditsah. Aslam babika kaya mengkono kudrah haditsah la asaro la labet iku maujud linari kedene geni fi syai'in ing dalam siwiji-wiji minal ikhraqi saking ngobong ikhraq ngobong awit tabakhi utawa matengaken segone dadi mateng mergo digeneni. Awit taskhini utawa manasaken dadi panas dadi umup. Au ghairi dzalika utawa liyane mengkono ikhraq tabah taskhin gosongno dan lain sebagainya.
La bitabiha. Nah, ngene. Sama dengan kudrah hadisah. Manusia punya kudrah hadisah berbuat, tidak punya peran. Api juga demikian. Ngono lho maksudnya iki. Api juga demikian tidak punya peran. Manasno tidak punya peran, ngobong ya ora punya peran, matengno ya ora punya peran. Sapa sing ngobong Gusti Allah, sapa sing matengno Gusti Allah, sapa sing nggosongno Gusti Allah, bukan geni. Ngono. La bitabiha ora kelawan watake nar. Ini faham komunis. Wala bikuwatin lan ora kelawan kekuatan. Wudiat kang den seleh apa kuwah. Fiha ing dalam nar. Ini faham Mu'tazilah. Jadi ini faham komunis ngene, api membakar. Karena watake api itu membakar. Lah kok gosong? Ya api sing gosongno, karena watak api gosongno. Iku panas, ya api sing manasno, karena watak api memanaskan. Ini kaum yang tidak bertuhan. Dan Mu'tazilah muni ngene, bikuwatin, api yang membakar, karena api diberi kekuatan untuk membakar. Gosong ya api sing gosongno, karena api diberi kekuatan oleh Allah untuk gosongno. Itu Mu'tazilah. Itu Mu'tazilah. Ahli sunnah piye? Adate ngono. Adate memang Gusti Allah ning gawe gosong adate liwat geni. Wonge lali gosong. Matengno sego adate Gusti Allah matengno sego liwat geni. Segone mateng. Sing matengno sapa? Gusti Allah. Adate liwat geni. Sama dengan sinau barang padha ngono niku. Padha. Adate nek apa narek didadekno pinter Gusti Allah, sregep sinau. Adate ngono. Sing wae pinter Gusti Allah. Duduk sinaune. Nek Mu'tazilah, ya sinaune sing gawe pinter. Karena Allah gawe sinau sebagai alat untuk pinter. Ngono iku Mu'tazilah. Mu'tazilah. Nek ahli sunnah adate sing gawe pinter Gusti Allah, adate liwat sinau. Ngono. Lah nek komunis, ndak ada hubungannya dengan Tuhan. Sing gawe pinter sinau tadi itu. Itu namanya bitabiha. Memang sinau ya hubungannya karo pinter. Ini namanya bitabiha. Bitabiha dan bikuwatin. Nek bitabiha itu yang bukan Islam, nih bikuatin adalah Mu'tazilah. Balillahu balik utawi Gusti Allah Ta'ala iku ajra. Ini faham ahli sunnah. Nglakokno sapa Allah. Ajra nglakokno sapa Allah al adata ing adat di ikhtiaron halih dadi pilihan minhu saing Allah. Nah, pilihan Allah itu didadekno gosong, didadekno mateng, pilihan Allah. Minhu saking Allah. Jalla wa azza. Bukan karena api. Bi ijadi dzalikal umuri kelawan mewujudkan mengkono perkara gosong, mateng, panas, ngobong. Indah ana sandingin nar. Ya Allah yang dadekno mateng. Ya ketika ada api tadi itu, labiha ora kelawan geni, labiha ora kelawan nar. Allah berbuat tidak perlu bikin alat tak matengno iku segorek nganggo geni. Itu kan pikiran menungso. Terkait dengan Allah ora ngono. Mating sego bareng karo geni, bukan dengan geni. Waki selan madakno sapa sira ala apa hadza ing atase kinar. La atharo linari ala ta ing atase la atharo linar mergo hadza mudzakkar. Nek nar ya hadhihi ala ta ing atase la atharo linar. Madakno ma ing apapun barang yujadu kang ana apa ma kang wujud apa ma. Bayane minal qati saking ugel. Indah sikina sanding lading dibacana tahune tugel.
padakno dengan api. Minasikin wal alami lan loro indal juna lapar. Lapar loro. Wasyab'i lan warek indat ta'ami nalikane mangan. Narik ana sandinge panganan. Lesu bareng mangan warek. Artinya piye Gusti Allah sing gawe warek bersamaan dengan tekone sego. Itu namanya perbuatan ikhtiar. Mergo sing gawe ini kan cuma 2 piring pol wisane iku. Lho mergo anggerono disuguhi mangan sampai mertamu ping 7 ya mangan ping 7. Lah piye iku? Nah, sing gawe warek kan Gusti Allah. Ya njaluk ae. Njaluk muga-muga dadi warek. Dungane apa? Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Ya, doa apa jenenge? Inna a'tainakal kautsar. Inna a'taina yang saat mening sun iku a'taina maring sira Muhammad al kautsarin teluk kautsar. Dadi wae mangan muni iku inna a'tainakal kautsar. Wetange dadi telaga kausar. Di sini pirang-pirang piring gak warek-warek. Ono ya. Lah piye gak dipangan iku disuguhi dipangan weteng warek. Piye gak dipangan nelongso sing tuan rumahe. Dipangan ae. Piye ya wis bacana donga inna a'taina kal kautsar wetenge dadi telaga kausar. Wasami wa indal ta'am warayilan seger. Warayilan seger. Wan nabatilan cukulan tumbuh. Nabat itu cukulan tumbuh-tumbuhan indal ma'inu sandingi banyu nenek banyu seger tukul tanaman-tanaman. Wadau ilan padang indah samsion sandingi srengenge. Enek matahari padang apan surup peteng wasiro jilan lampu wanahwi himalan sepadane sames lan siraj. Wadzillilan yup-yupan indal jidarun sandingi tembok payung wasajan wit wanahwi malasane jidaran sajarah. Wa bardil ma'i lan ademi banyu apa iku asuhni boleh sahni boleh asuhni kang panas inda sabbil ma'i nalikane kusik wa bardil ma'i asuhni kang panas inda sabbil ma'i nalikane ngesok banyu al baridi kang adem fi ing dalem ma'i sukhni. Banyu sing panas ngono. Kok bingung aku. Dadi ademe banyu panas nalikane disoki banyu adem ngono lho kok iso bingung. Wabadil ma'ilan dadi ademe banyu wabadil ma'ilan adem dadi ademe banyu asuhni kang panas inda sabil ma'i nalikane disoki banyu albariti kang adem fi ing dalem ma'is sukhni. Banyu panas kayak banyu adem dadi adem. Sing ngedemno sapa? Gusti Allah. Wal bil asilan kelan swalike banyu adem kayak banyu panas dadi panas. Wa nahwi dzalikan sebenarnya kuwabeh kotak indasikin dan semuanya. Hukum alam kabeh iki. Hukum alam kabeh iki. Mimma sing barang layan hasir kang ora terbatas sapa ma. Faktok mongko mestekno sapa sira. Mestekno sapa sira. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kullihi. Fi dzalika mengkono-kono iki lho. Qat'u indasikin, kotak indasikin dan seterusnya. Nar apa ngobong iku. Fi dzalika dalem kono ya semua yang malayan hasir hukum alam yang tidak terbatas ini. Fi dzalika dalem kono kotak fakta mongko mestekno sapa sira fi dzalika dalem kono nugele pisau oleh manasno api dan seterusnya. Itu fi dzalika hukum alam yang tidak terbatas ini. Kulli
his kabene dzalik biana kelawan satmene dzalik semua alam ini iku makhlukun digawe iku makhluk lillahi kedune Allah taala bila wasitotin kelawan tanpa lantaran albatta tahale pasti tidak pakai lantaran kemampuan manusia, tidak pakai lantaran lading, tidak pakai lantaran api dan seterusnya. Albatta tahale pasti. Wa anna ulan satemene kelakuan iku la taksira ora ana peran, ora ana pengaruh, ora ana nglabeti. Ora ana nglabeti ku maujud fi indal dzalik aslan babar pisan. Fi keduwene mengkono-mengkono si wiji-wiji api tidak punya peran. Pisau tidak punya peran. Allati jarot kang lumaku opal adatu kebiasaan biwujudia kelawan onone adat ma'aha sartani asya biwujudia kelawan onone kok gak terbalik kira-kira biwujudia kelawan onone adat ma'aha sartani asya kok gak terbalik ya litil kal asya'i alai dan tal adatu biwujudiha ma'aha kok terbalik kok ngono rujukku mesti jarot al adatu biwujudiha wujudi asya ma'aha sartane oh ndak biwujudi dengan wujudi adat ma'aha sartane asya ngono betul enek api biasanya terus panas ngobong biasanya ngono itu namanya jarot al adatu biwujudiha ma'aha itu ndak punya peran apapun. Wabil jumlati lan kelawan globale. Endi? Fal ta'lam mongko becik weruh sira. Anal kainati sak temene pira-pira barang sing maujud semua. Kullaha ya sakamene kainat iku yastahil mustahil minha saking kainat opo al ikhtira'u agawe menungso mustahil berbuat matahari mustahil berbuat itu namanya mustahil minha al ikhtira'u li asarin ma maring labet opo wae ya ini namanya ada kudrah haditsah. Ada kudrah hadisah yang di dalam matahari. Kemudian kita berjemur, kita dapat vitamin apa yang dibutuhkan oleh kulit. Kabeh mang Gusti Allah sing gawe. Bukan matahari yang berbuat. Oh no. Ini faham ahli sunnah wal jamaah. Bukan dan Mu'tazilah, ya matahari itu mang kena ada zatnya. Itu Mu'tazilah. Ahli sunnah ora. Sing gawe Gusti Allah sehingga tubuh bisa mengambil manfaat ya sing gawe Gusti Allah. Jadi mustahil matahari punya perbuatan li asarima maring labet apa wae bal jami'an bali halis kabehane iku makhluk li maulana kedene Gusti kita jalla enek huruf sing kurang bal jami'an nun ya bal jamin balik huwa jami'an iku makhlukun ngono iku makhlukun makhluk li maulana jalla wa azza wa muftaqirulan butuh ilahi maring Allah asyadal iftiqari kelawan luwih bangete butuh ibtidaan ing dalem kawitane wujud dari awal ing dalem kawitane wujud wadawamanan ing dalem selawasi terus butuh kepada Allah sehingga disebut Rabbul Alamin. Allah Rabbul Alamin karena dibutuhkan terus oleh alam. Ibtidaan wa dawaman bila wasitotin kelawan tanpa lantaran biasanya bila wasitotin wala mu'alajatin apa mang biasanya ngono bila wasitotin wala mu'alajatin titik sudah. Fa bi hadza syahidal burhanu wa dal ali kita sunnah wa ijma' salam begini. Wa bi hadza sudah. Wa fa bi hadza cekak pedot tapi wa bi hadza lan kelawan iki yastahilu al ihtira
mustahil alam-alam ini berbuat. Sahidan nyekseni opo al burhanu dalil burhan al aqliyu kang bangsa akal. Wadalala nuduhno alai ing atase hadza opo al kitabu was sunnatu wa ijma'us salafis sholih qabla zuhuril bid'ah sause sadurunge muncule pira-pira bid'ah. Artinya bagaimana? Faham ini sesuai dengan dalil burhan. Ini ajaran Quran, ajaran hadis, ini sifat pendapat ulama-ulama biyen. Artinya apa? Alam tidak punya peran. Manusia kudrah hadisanya tidak punya peran. Ini sampai faham munculnya bid'ah. Nah, bareng muncul bid'ah, muncullah namanya Qadariyah, muncullah namanya Jabariyah. Kapan muncul itu? Zaman tabi'in. Artinya zaman sahabat masih ada tabi'in yang berpendapat Jabariyah, pendapat Qadariyah, tabi'in, bahwa manusia punya kemampuan lepas dari kudrah Allah, artinya lepas manusia terserah manusia dewi. Paham siapa itu? Faham yang muncul di Basrah, sapa jenenge? Ini zaman sahabat, zaman Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar kanjeng Nabi ketika wafat usianya kira-kira 20 atau lebih sedikit. Abdullah bin Umar ketika kanjeng Nabi wafat usianya kira-kira 20 lebih sedikit lah. Kan usianya panjang. Abdullah sampai usia 80 tahun. Jadi sampai tahun 60 Hijrah. Sampai kira-kira tahun 60 Hijrah ya, wafatnya itu kira-kira. Umur 80 kok. Sisi 20. Iya. 20 berarti tahun 70 ya. Tahun 60 berarti ya. Umur. Nah, itu ketemu dengan tabi'in yang punya pendapat bahwa manusia itu punya kemampuan, jadi tidak terikat oleh takdir. Ini muncul di Basrah zaman itu, zaman Sayyidina Abdullah bin Umar. Ada sudah muncul itu. Sapa jenenge di Basrah itu? Namanya sapa ya? Bukan Asbul Asad, bukan sapa jenenge? Lupa saya namanya. Itu berarti tabi'in itu muncul bid'ah. Muncul bid'ah yang mengingkari adanya takdir, berkembang sampai membahas masalah ini manusia lepas dari kekuasaan Allah, ya tergantung manusia dewe, pinter gak pinter tergantung manusia dewe, sugas gak sugih tergantung manusia dewe. Itu Mu'tazilah. Itu berarti munculnya bid'ah. Nah, sing angel iki wala tuzghi biudunaika. Sing nantinya ada beda sedikit dengan yang tadi diterangkan oleh Imam Sanusi bahwa manusia punya kudrah hadisahnya tidak berperan. Lah ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.